Kong, lima bumi kaya kelele. Kaya kelele? Heeh. Ya, jane aku niki sik ruwe padlon to. Mbah-mbahne sik oke, urung masak, urung aduh. Tapi ya jenenge dikongkon tanggane, dinyangi ya Bel. Yo. Kok menawa oleh-oleh sangu kena nggih tuku wiyah ya. Ya wis iki tak gomes sik ya Bel. Oke. Engko oleh sangu aku teko rapal batu ya, Kong. Yo, engko lek disangoni. Neng yo aja mok jagane wong dadi kongkon tanggane iki yo urung mesti nek di apa kuwi diopahi. Biasane lek ora diopahi dhuwit diopahi lelene diwahi kon masak ngono Bel. Pokoknya apel batu, Kong. Piye to? Beh, panggah apel batu weh. Aku ki ora duwe dhuwit maksude engko ki lek oleh dhuwit ora apa-apa. Aku nyekel lele diopahi dhuwit, wis tak tukone apel batu. Lek ora diopahi dhuwit ya diopahi lele, kowe tak golekne batune tok ya. Oh, tak ana batune kuwi engko apele menyusul. Ya wis aku tak budal sik. Kok rasa nyusul nang omah ae. Lek nyusul titano. Kowe lek nyusul mesti mlaku dhewe. Ya wis, gendang sarapan. Hati-hati ya, Kong. Iya, Bel. Udah sik. Engko sik nganu. Sik takon giling mesin cuci jebene tata jebene gombalan mau. Kalau manggil ya, Pak. Nek kono ya. Enggak, sik arepe buka nganu. Coba aku bendi. Bocah telon blek kan. Iya wis wayahe ngesat porong. Urung lho wong pipone kesumpetan ae. Dingi wis tak jojohi urung anu. Lha wis celuk-celuk ora patek tenanan, ora patek krungu aku. Iki lah rambenakne kuwine ya ora iso. Aku yo gumun ae. Wong iki bodho ngingu lele, mbok sesekali ngingu nduk-nduk ngono lho. Ning ndi-ndi anake kok mek lele, nduk-nduk ngono dadi aku suwe mangan lek ngerah. Indang Pakno nganune, jedel. Iya kek terpale bocor lho. Lah wi terpale bolong iso lele mangani terpal lele keluwen ora tau dipakan iki bareng. Lah aku demen ngopeni nduk-nduk timbang lele. Bolong kuwi paling dipangan lele, keluwen lelene. Iki lho tak kene tembelan iki lho, wis ora bocor neh iki lho. Gek tembelan kok ulet kaya ngulet jadah to, Bis. Beh, lha iki arep gawe ote-ote apa arep nembel terpal iki. Iki lho tak kene iki lho iki mek trimo nggih nembel apa kuwi sing nggih gare kenyeh kuwi panggah buntat. Sing gegare kenyeh iki jenenge cangkem ngono arep muni. Lambe. Lah karo wong tuwa karo kakung apa ya wani aku. Lah ya ngono, karo wong tuweke kudu sungkem, kudu nyembah. Ora oleh nyangkem-nyangkemne wong tuwek. Aja omoe kong wong ngono medhok lho, rahmat. Lah dirimu iki kelemone awak lu bisa ancene melane aja lemu-lemu. Lah tenan to. Beh, page meneng cangkemku. Beh ngene iki nggih nembel cangkeme tanggoku sing rada kenyih kae kena no Bes ya. Tanggoku ana obah titik ngrasani jago muni cukurukuk ngono lho dirasani. Gek wong piye to ki aku ngono. Padahal salate ya sruwegep lho Bes. Jomeneh mek tangga. Dulur sing kenemenen ae kenek lho iki, Kong. Yo. Senjata. Lah aku lho ngarepmu lho lah. Lho, aja kok pilih sing wedok to. Kowe ngerti lele wedok, Bes. Beh, lha kowe kok pilih sing glunah-glunah kok cekeli lho. Iki lho enek sing gudi bokonge lho lelene.
Berat tak karo pipi lek jak serok lele, golek sing lemu-lemu sing jabrut-jabrut kok. Dipangan lele, keluwen lelene. Piye iki munggah kok? Beh, lah kowe munggah iso mudhun lho. Biasane kowe lek munggah ki penak mak cingkrik ngono lho. Lah iya to, mesti nyedit. Aduh. Kegeden bandul kok kowe iki. Kaya munggah ngono kae lho. Aku lek munggah ngono kae mak cingkrik ngono. Wis. Lah iso to. Aku sing ora tak demeni lele yo mong lek matil ngene lho. Masalahe aku yo duwe patil ngene terus patil-patilan lah lele. Wes aku tak balik sik. Nang kono tak nganu ya bis, entar nono engko. Kong yan kos nimen rong balik-balik. Lah topi ini di kong mana yang gawe topi? Aduh, iya ya Bel. Bene wis jumuk sesuk ae. Mang sarapan burung. Ya sudah dong. Oh, lek jawab gawe bahasa Indonesia ya sudah dong. Jane luwes lho kowe lek gawe bahasa Indonesia. Kok lek samarku lek ditakoni, "Isbel mau kemana?" Oh, lek menjawab, "Saya mau nang kono." Atau tadi saya goleki tidak ada, Kong. Lek gawe bahasa iki aja campur-campur, Bel. Lek Jawa ya Jawanya ngono lho. Lek Jawa kok campur-campur karo bahasa Indonesia malah kaya sego campur. Wetengku suwenep iki mangan sambel. Lah mangan apa to kong wetenge kos nep? Mangan kadal. Iki mangan opo ya? Mangan mang lebih. Bisri goreng lele terus sambele pedes aku ndulek sak lewekan ngono. Langsung slemet. Jan wetengku ki mbuh. Apa suwi ora ngene ya, Bang? Suwi ora mangan apem ngono. Paling piye to, Bel. Lah aku njaluk apeme ora oleh ya. Stop nono wisan. Weh, ngampun to kowe dosa lho. Ora ngkei apem aku. Dosa lho kowe. Ayo to Bel, sithik. Diluk 5 menit. Kok gedik to Bel, ora mesakne. Aku tuku apem lho engko. Tuku oleh? Hah? Tuku oleh? Lho kok guyu tok lho oleh apa ora? Tuku kok. Hah? Iya lah duit. Saya tak deloki dhuwitku. Lah, ora duwe. Apa ya lek apel gratis apel. Apem gratis apa nang ngono ya? Nganu tahu-tahu. Mbak, aku njaluk apeme gratis ngono. Ngono nganu aku nang ditutuk batuku. Batu kan wis mentol, ditutuk tambah metol. Wis 6 tahun lho bel ora mangan apem iki jan ndak mesakne blas. Ya wis ngomong apa meng ketemu tambah tak nemburi sik. Kakung wis pira mangan apa rada petok. Petok-petoke yo bojomu no tok-tek, tok-tek. Aku petok kowe apa setruk. Dadi kaya Petruk. Apa iki? Wadet aku. Kakungnya sing dipikir mek apa main. Ya, ancen wong lanang iki kesenengane yo mek apem lho, Bel. Wong lanang dunia tanpa apem iki bagaikan sego pecel tanpa karet, ambyar. Oh hanya mau petok. Petok-petoke bojomu.